Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pemirsa KSTV. Jumpa lagi dengan saya, Gita Rahasri, di acara Lain Dunia. Kali ini saya berada di Dusun Empul Garut yang konon ceritanya di sini pejabat tidak berani masuk atau tidak berani berkunjung ke lokasi ini. Bagaimana fenomena mitos yang terjadi sebenarnya? Bersama praktisi supranatural kita hari ini, ikuti terus perjalanan kita di Lain Dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami-sami. Tepangaken kula Riza Zakaria, Mbah. Nggih. Panjenengan pinaringan asma? Haji Imam Mawardi. Oh, nggih. Kula saking tim Lain Dunia KSTV. Amin. Nggih, niki wau badhe nyuwun pirsa berkaitan dengan niku lho, Mbah. Dusun teng mriki niku wonten dusun setunggalipun dusun sing karan Empul Garut ngoten jero sih. Empul Garut. Nggih, leres nggih. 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 Terus rak cerita-cerita mitose niku kan mireng-mireng bahwa di Empul Garut niku pejabat kan mboten saged saged lebet. Nggih. Nggih, niku pripun critane pripun, Mbah? Kula critane niku namung miturut pemanggih kula. Niku ingkang babar dusun Empul Garut nami Mbah Dipo Yudo niku ngendikan anak putuku sak turun-turunku ada enek dadi sing dadi pegawai negeri ngoten to. Jadi niku cara sabdane niku dikhususne kagem anak turune mawon jane. Turune mawon nggih. Berarti khusus untuk warga di Empul Garut. Anak turune Mbah Dipo Yudo. Anak turune Mbah Dipo Yudo. Nggih. Lah terus Mbah Dipo Yudo niku sinten, Mbah? Mbah Dipo Yudo niku prajurite Pangeran Diponegoro ingkang lolos saking panipune londo nalika sidang wonten ing Magelang niku melarikan diri dateng Toyo Semin niku nderek Mbah Pak nderek masipun nanging Mbah Mangun. Nggih. Lajeng wonten ing ngriku wonten ing Mbah Mangun mboten nate sedangu dipun kengken celengep kali Mbah Mangun. Tapi Mbah Dipo Yudo mboten purun lajeng mengasingkan diri dateng Empul Garut niku. Wonten niku lajeng dangu-dangu Mbah Dipo Yudo krama pikantuk kenya saking duka mboten ngertos kadai putra Mbah Pradana. Saksemene kadai putra Mbah Pradana niku lajeng putrane sing saking Magelang nyusul ngriki namine Mbah Wira Sasmita. Sing dados turun kula niku Mbah Dipo Mbah Wira Sasmita niku lajeng anakne Mbah Hasan Nawi. Mbah Hasan Nawi anakne dateng Pak Matrokim, parmin anakne dateng kula. Oh ngoten. Nggih. Tapi memang anu nggih, Bang, sing satunggal dusun niku mboten enten sing dados pegawai sampai sampe sakniki. Nggih, ngantos sakniki mboten wonten. Nek medal kene iku enten. Nggih. Nggih kula. Oh, berarti jenengan termasuk pegawai tapi medal saking mriku. Nggih, medal. Ya mangkene wonten niki baru niki. Lajeng ponakan kula namine Muslim niku dateng guru nggih. Lajeng anak putu kula, anak kula sing wonten sanawiyah pare, wonten sanawiyah malah. Tapi nek misale teng ngene Empul Garut niku mboten saged. Mboten saged. Kados-kados angel. Kados-kados angel. Nggih. Wonten Empul Garut dados pegawai nang angel. Nggih. Nggih. Terus enten pernah kejadian mboten, Mbah? Misale yang sudah jadi terus kemudian dolan mriku kemudian malih anu jatuh apa ya cara wonge lengser ngoten jabatane ngoten enten. Dereng enten. Dereng enten. Dereng enten nggih. Panggah pokoke diatur satu sampai dewi-dewi. Anak putun ngertos piyambak-piyambak. Heeh. Dados mboten wani teng mriku selagi tesih dados negeri nek pun pensiun kaya kula nggih wani. Ngoten nggih. Nggih. Mergo kan kula mireng niku anu, Mbah. Tenggene Empul Garut niku enten sirose sampai ke perangkat desa mawon mlebu rawani ngoten. Nggih, nggih, leres. Dadi perangkat desane mriki mawon niku teng Empul Garut iki mboten wani. Mantun, nggih. Lurah kami tuwa sak ngantos sak ngandhap niku mboten wantin. Oh, ngoten. Dados enten napa-napa mboten wantin teng Empul Garut. Nggih. Niku enten kedadosan rumiyin sik alitan kula. Nggih. Niku enten Pak Camat Pagu tumbas saben teng ngriku teng babat. Nggih nggih nggih. Niku asing-asing nyambangi. Ning akhire mboten sawis dawuh lajeng dipun cepot gadone pegawai di kabupaten dados pegawai nomor rendahan teng kabupaten niku. Namine Pak Camat Gatot.
dalamnya kuat nih benten kalian tuh. Gih. Terus memang pernah kejadian ngoten nih. Gih. Kan mirang-mirang karena niki juga berkaitan sebentar lagi kan kita di tahun-tahun panasnya teniki kan biasa banyak pejabat-pejabat sing turun. Nah, mungkin enggak mitos ini ada kaitannya juga dengan kenapa pejabat tidak berani ke Kediri. Nah, khususnya siapa tahu bahwa itu adalah bersumber di wilayah Kempol Garut. Nah, makanya niki kita lacak terkaitan mitos niku ngono lho, Mbak. Mitose jenis yo opo sih asline Kempol Garut niku dan keadaane. Berarti ku enten pinten anu, pinten kakak anu, pinten nek sakniki kewatah. Sakniki kathah mun saged ngitung kula. Pira? 100 langkung. Kur pira? Omahe pira? 100 langkung. Nek jam 100 langkung kan, nek jaman cilian kula namung 13 sing lan to. 13 kakak. Jadi saat ini pun sekitar satusan selangkung kakak. Tapi semonten itu gimbo tenenten sing dadi pegawai nggih. Paling tinggi RT. Lu RT-ne wonten? RT-ne tapi teng mriku. Nggih. Lu rata-rata ngoten, dadi rata-rata royoan mboten purun. Nggih. Pokoke lek tak sik teng mriku berarti kemungkinane mboten saged. Nggih, mboten saged. Lah selain niku Mbah Coro niki munggah jenengan. Selain krana dawuhe Mbah Dipayudha wau. Wonten mboten faktor-faktor lintu sing berkaitan dengan nyapa kok sampai Empol Garut iku pejabat mawon mboten wani. Kok kados-kados mboten nenten to, Pak? Heeh. Kados-kados mboten nenten niku. Nggih. Sing kula mirengaken namung niku tok. Iya namun anak purun itu sak turun-turun kabeh aja sampai sing nangnya dadi pegawai negeri ngoten tok nih kuno. Oh ngoten. Nggih. Nggih. Nek sak lintun itu kok mboten nyumerep lan mboten mireng kuno. Nggih. Tapi mitos niku warga nggih sumerep, Mbah. Nggih sebagian sumerep. Maksud kula dadi warga kiri kanan ini ngerti bahwa neng ngene dusune kono kuwi ada mitos sing leke pejabat ra oleh mlebu terus monggo kados katang sing kertas niku pun. Oh ngoten nggih. Nggih kados sing kertas niku. Nggih. Kados enten sing tengah diluwe niku kan sampai pintu masuke desa dusun niku kan enten tulisane. Nggih, enten tulisane pejabat tidak boleh masuk, aparat tidak boleh masuk. Teng mriki nggih, ngoten mboten? Mboten. Mboten nggih. Bebas nggih. Bebas, mboten enten tulisane ngoten nggih. Mboten. Oh nggih. Cuma mitose bahwa pejabat tidak boleh masuk ngoten. Nggih. Nggih. Sementara ngoten matur suwun, Mbah. Nggih. Haji enten lepat. Nggih, sok pinten jenengan ngapunten. Ulun dosa sekawan. Alhamdulillah mugi-mugi pinaringan sehat terus. Amin. Nggih, panjenengan dongane sedoyo mawon, pemirsa sedoyo mawon teng pundi panggenane nggih tetep sehat sedoyo. Amin. Nggih, matur suwun. Kula tak nyuwun pamit. Lepatipun engko kathah. Pamit sedoyo panjenengan kula suwun. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.